rumah sedulur. Ya wis RT kok. Wis RT ya wis. Isik. Sama iki panjenengan sampun Yang mereka jam pinten nih kalau yang mereka jam pinten. jam kali malah samundutipun jam kali malah saripno bilih ing kalenggahan samangke panjenenganipun Bapak Sarip Mau. Iki lho man, karepe wong akeh iki kok bukane pengen ikut campur ke ora. Tapi ndang buktekno. Cekmu sing 3M ke bener-bener enak apa ora? Yen ora enak, para-para wong wedok bandar Pacitan iki padha ora trimo anu man. Aja kok tunjukne cekne, tapi yo tunaikan duwike cairno man. Harapane kok ngono kuwi man ora aneh-aneh, kok arepe njaluk bagian gak kok ngiri yo ora. Tapi ndang tunjukno cairno dhuwitmu man. Wong bandar ora pengen seneng kok gawe dolanan karo cek. Butuh pembuktian pencairan man. Salam saka Tarmin Bandar. Wabarakatuh bolo. Mampak manten bolo. Pernikahan sederhana tanpa 3 miliar. Lokasi Dusun Dogo bolo. Rumah sedulur. Ya wis RT kok. Wis RT ya wis. ngaturaken wilujeng rawuh mugi konjuk dumateng kadang besan saking Tlatah Ketroharjo Kecamatan Tulaan. Sepindah malih ibu-ibu ngaturaken pinarak lenggah. Monggo ingkang ajeng dipun kebaki rumiyin. Musiknya lirik-lirik. Isik. Ngaturaken Gusti Prabu matur panuwun dening ing kalenggahan sang samangke panjenengan sampun Yang mereka jam pinten nih kalau yang mereka jam pinten. Jam kali welas. Samundutipun Jam kali welas. Bapak Saripno bilih ing kalenggahan samangke panjenenganipun Bapak Saripno netepi darmaning ngasepuh ngentas pitulus putra pawestrinipun dan siang menika panjenenganipun Bapak Saripudin Ibu Siti Aminah Isik. netepi darmaning ngasepuh
nun inggih ngentas pitulus putra pawestrinipun ingkang asesilipun Diah Ayu Risalatul Oktafadilah ingkang sampun sinatukromo kalian putra kinasihipun Somirah Bukan gua argo jujang dilalah rek jujang. Si tak konjero. Kaduan panjenengan sedaya ngaturi pinarak enggah ugi dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan sinambi boleh juga suasanane adoh bilih wonten mriki pesisir cedhak laut iki sumuk ingkang menika panjenengan saged kipas-kipas kalian kertas nek menika panjenengan suwek dipun agem kipas-kipas ngono ya Mbak ya ben ora sumuk ingkang sampun kaaturan pasugatan ingkang sampun kaaturaken nuwun. Tanpa 3 miliar tetap lancar. Semangat. Pun mangke gilir gumanti dumateng sedaya pangomyong kadang pisan saking tlatah Ketroharjo mugi kepareng putu kalian konan kinangan. Bisa. Ratu kuning tadi Bang. Lompat. Tak gula-gula kan bilang gua tak gula ya. Aku yang ngomong orang masuk sapi. Wah, kamu gil baru jam kali welas. Mas Kakunan. Pas jam kali welas mau inggil. Sini gini lho, kacang. Lo ingkang foto monggo enggal kelak foto. Monggo Bu Pak. Kakung sambun. Kun paman sambun. Nggih, dipun 100. Dipun wonten ibu bilih wau sepedhaipun
Monggo Mas ingkang sampun rawuh ingkang sepuh, Haji sepuh, Bapak Ibu, kadang pisan ingkang saking tlatah Ketro Harjo. Awit kanggo kagungan saking kakang sepuh punika Roko Mas Saripudin. Saripudin tenan. Saripudin sekalian jamu ingin hangaturaken ana perantaranipun Adikoro prasaja wonten ing pawewahan. Daupipun Joro monggo kalebiraken besami tansah. Bilih makaten ajengipun mbok bilih mbok Somirah sakadang keluarga anggenipun marak sowan wonten dalemipun Bapak Saripudin. Kathah kekirangan awit saking tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi Mbak ingkang satuhu luhur ing budi para pangemban tuwin pangembating praja satriyaning nagari sila hananging ngeti kawontenan ingkang menika kula matur minangka Udin ing siang menika. Mugi-mugi sedaya sih kadarman panjenengan tansah pikantuk lelintu saking Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun Tri pawestrinipun ingkang asesilih pun Diah Ayu Risalatul Oktafadilah ingkang sampun jinatu promo kalian putra kinasihipun Bapak Senen almarhum kalian Ibu Somirah ingkang asesilih pun Bagus Tiko Aji Pamungkas. Kekalihipun sampun nampi wedaring palakrami. Kala wau watawis tabuh songo wonten KUA Kantor Urusan Agama Kecamatan Ngadirojo. Alhamdulillah pinaringan rahayu wilujeng kebak ing suka basuki ingkang menika mugia paring donga pangestu dumateng Sri penganten sekalian. Mugi-mugi anggenya lelunggan wonten bebrayan agung tansah atut runtut reruntungan manggih bagya mulya sembodo kang jinangka jumbuh kang kadayu basuki kang kahestri satemah saged wisma ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah.
Ayo, oke malah HP wae. Dulu kok ide aja dong, yang sapi kalau. Wis kono, Bang. Ora. Bang wis dok. Bisa golek no. Wah. Ayo yang, kita kok kayak gini kok. Dari kita elek dulu. Sedap. Ulang kali ini sedap. Bubar bola.